Para sutresna budaya. Keparengna kula matur. Sawenehing bab nalikanipun wonten ing tata cara manton. Ing mriku wonten kalanipun geseng pemanggih ing antawisipun pamong pasamuan. Kados pundi anggenipun nglenggahaken pisan wonten tengenipun penganten menapa wonten kiwanipun penganten. Setunggaling sederek nelakaken kangge ngaosi wonten tengen penganten. Namung sederek sanes saged ugi nggadahi pemanggih. Prayoginipun wonten kiwa, jalaran menika ingkang gadhah damel mestinipun wonten tengen lan sak piturutipun. Para sutresna budaya. Tata cara nglenggahaken pisan. Ing kinanipun menika namung nulat satunggaling lampah. Duk rikala jaman Surya Wasesa Jenggala dados ratu limrah nalika semanten menawi putra dalem menika dados penganten lajeng ingkang sinuwun nitih rata tumuju ing papan wiwahan kandhek sawetawis wonten ing sangajengipun pasamuan wonten balirata lajeng ngungak dhateng mlebet pasamuan sekedhap lajeng jengkar. Rumiyin pun wastani menika tata cara tilik pitik. Mungkaring jaman tata cara mekaten lajeng dados tata cara ingkang ngrembaka lan sakmenika limrah menawi ing pasamuan mantun pisan menika rawuh lajeng dipun aturi lenggah. Nah, lajeng kados pundi papanipun lenggah wonten ing pundi? Ing tengenipun manten menapa wonten ing kiwanipun penganten. Yektosipun menawi mawi pancatan kala wau cerita kula bab Prabu Surya Wasesa Jenggala kala wau yektosipun pancen boten wonten pakokanipun. Mila lajeng prayogi mawi tetimbangan ingkang sepisan mekaten. Menawi tumrapipun pisan menika inggih tembungipun sak derajat. Tumrapipun ingkang gadhah damel. Mila boten wonten awonipun menawi anggenipun ngaturi lenggah ing sakiwanipun pengantin. Namung menawi kagalih tumrapipun pisan menika kalenggahanipun langkung inggil priyagung utawi para luhur mila kangge pengaji-aji dipun lenggahaken utawi dipun maturi lenggah wonten ing sisih tengenipun pengantin. Mila lajeng menika pancatanipun menawi darajatipun ingkang gadhah damel menika inggih tembungipun langkung andhap tinimbang besanipun utawi menawi besanipun menika para luhur menika darahing ratu mila anggenipun ngatur lenggah wonten sisih tengenipun pengantin pinangka cehna pengaji-aji utawi ngaosi. Ewa semanten menawi sak pantaran sak derajat utawi umpamiya sedaya besan menika badhe dipun
lenggahaken dipun aturi lenggah wonten ing sisih kiwanipun penganten inggih boten wonten awisani. Mila kalih-kalihipun boten lepat sesa-sesa kadhewasaning jiwa badhe ngaosi menapa nggih dawah sak madya kemawon. Mekaten mugi-mugi dadosa wawasan ingkang migunani kalanipun nglampahaken tata cara mantun tawi dados pamong pasamuan ing tata cara mantu. Sumangga